paring mayangkara niken salin rindu marang wonten ngarsa panjenengan wonten catur widowati mugi-mugi purwa madya wasana boten wonten alangan sambi kala menapa-menapa sugeng gamirsani menika pasugatan saking kanca-kanca campur sari mayangkara niken salin
kejauhan harus aku candak tali gocine kepruki teng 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 glosor ayo sayang culik aku dong aku pesan di rumah cuman bengong sendirian hatiku jadi kosong sungguh pesan ini kian merongrong cepat sayang culik aku aku bersedih kasih sayangku kini telah kau borong cepat datang kemari jangan bohong sayang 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 boleh minta tepuk tangannya buat Mayang Kara dan ikan Salindri. Sing sore wis anarki kok neng bengi. Rasane kok ora penak ya aku. Aduh. Wis nyandak tali goci cahe. Nggih. Matur nembah nuwun kala wau pambuka saking kanca-kanca campur sari Mayang Kara niken Salindri Group anggenipun marak sowan wonten tlatah dusun Sumber Petung Adan-adan Gurah Kabupaten Kediri dalemipun Bapak Supriyantono dalah Ibu Yatini mangayu bagya dawuhipun pinanganten Mbak Kiki kalian Mas Muhammad Dandi matur nembah nuwun nggih saya ucapkan selamat datang Bapak TNI Polri semuanya aman Bapak totot semuanya dijamin aman tidak ada rasa apa-apa Pak totot siap nggih Bapak Ibu warga Sumber Petung sehat semua nggih mumpung malam minggu mirsani Mayang Kara niken Salindri kudu semangat setuju Mas yo bokonge rada ngecemes nggih ya nggih mboten napa-napa apa nanggap dhewe ya wis pira nggih to nggih ya nanjake waranggana artis dari Mayang Kara niken Salindri minta siapa saya ojo saya bocah saya nyandak tali goci pucet aku kok yo nanjake dulu sebelum Pak Niken kita kasih artis dari apa tuh Dok apa walang sangit terapopo tenangnya nggak sakit toh nggak sakit yo nanjake ono Tia Mayang Kara niken Salindri lah sumonggo selamat malam Tia selamat malam Pak lah pripun sayang ngawel aku ini om aja kenapa no
Sampean mboten ajeng mangap teng mriku to, Pak? Mboten ajeng mangap teng mriku. Apa bloko mangap itu? Pep lho Pak niku. Pepnya sih belum asap tak. Pep niku. Tak boleh. Oke. Satu lagunya tadi apa? Puspita Nolo. Puspita Nolo. Puspita itu adalah kembang Nolo Kwiati. Muga-muga mempelai berdua Mbak Kiki dan juga Mas Muhammad Dandi selalu berbunga-bunga hatinya. Amin. Amin, amin, amin. Ya, oke. Oke. Kita doa untuk Mbak Kiki dan Mas Dandi. Ya. Itu beliaunya di sana itu. Oh, hai Mbak. Hai Mas. Yang lanang kayak aku ya? Enggak, Pak. Aduh. Selanang lo dhuwur, Pak. Aku biar dhuwur. Terus mengkeret ngoten to, Pak? Kena panas loh. Oh, garing. Doanya apa buat Mbak Kiki dan juga Mas Dandi? Semoga kedua mempelai sakinah mawaddah warahmah dan oleh anu oe anu Pak. Oe. Ya wes oe. Ya. Dan angsal momongan. Kok momongannya kayak aku? Karo sampean maksudnya kembar ngoten lho. Kembar sial ya. Sampean Pak niki? Ya. Wes. Ya sudah. Lihat dulu ya. Loh, kono lho. Oh, karene. Kono lho. Karene. Kono lho. Buta. Buta kasih ngapunten nggih Mas, Mbak. Masih sekolah ini barangan ikan ya. Candak tali gocine tau. Candak tali. Nggih, matur nuwun Mbak Tia dari Jawa Tengah. Dari mana, Mbak? Oh, dari Ngawi. Dari Ngawi. Matur nuwun. Nggih, tasih sarengan kalian campur sari mangan ikan salindri tentunya untuk menghibur warga masyarakat. Matur nuwun ngagem kadang-kadang bakul yang ada di sana. Tak dongakne kadang-kadang bakul dan laris dagangane sing mirsani ya muga-muga rezekine akeh Allahumma. Oke. Dilanjut lagi. Boleh joget gak popo, tenang ae. Santai tapi aja ngadeg linggo warung ngene-ngene tok ya. Heeh, wis to tenang ya dinikmati to. Nanggap ya wis pira ya. Ya, nanjake waranggana salajengipun, yuk kita sambut ada Api Mayangkara Niken Salindri Happy Wedding Kiki dan juga Dandi. Nah, sumangga. Selamat malam Api.
Main ning kota Kediri daerah awake dhewe. Daerah dhewe. Ya to Kediri luar biasa. Kandange dhewe. Kandange Mayang Kara juga. Penontonnya kuat nah. Penontonnya oke banget nadan to maudan kuwi pralambang udan kuwi pralambang muga-muga panjenenganipun Bapak Supriyantono Ibu Yatini Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan seluruh warga masyarakat yang hadir di sini rezekine gembruwojo kaya ini ning Banyudan bengi sederas air hujan. Amin amin amin. Amin nggih Bu Pak. Amin. Murahe sesuk somben soalé wis Senin kudu hati-hati. Nyapa lek Senin? Mekar. Ini yo ngono to, Mas. Padha ibuku yo ngono. Nah, ya. Bengi iki sowan ana sumber petung adan-adan murah. Dongamu apa kanggo Mbak Kiki karo Mas Muhammad Dandi? Aku rong kepethuk manten. Lho. Ini yang kok tulisannya polisi to, Mas? Ngawur ngarepe. Oh, ngarepe. Ngarepe kok. Ini Mas Dandi dan Mbak Kiki. Mbak Kiki. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah. Amin, amin, amin. Enggal-enggal pinyaringan putra engkang soleh, putri engkang soleha. Amin, amin, amin. Dan semoga keluarganya bahagia selalu berkah barokah ya Mas. Amin, ya. amin, amin. Sudah? Sudah. Oke, makasih. Sama-sama terima kasih Mbak Afi sampun ngaturaken katresnan sejati. Mugi-mugi Mbak Kiki kalian Mas Dandi pikantuk katresnan sejati lan oleh wiji sejati wujuding ponang jabang bayi sing soleh lan solekah Allahumma amin. Nggih. Ini ada surat yang harus saya baca. Ini tadi Mbak Niken sudah saya kasihkan ke Mbak Niken, nanti duetnya sama Mbak Niken, nggih. Saya bacakan dulu dari Kapolsek Gurah. Ibtu Ardian Wahyudi sarjana hukum mau nyumbang lagu Blebes kalih Dumes dan memberi arahan sekaligus memberikan arahan dari Pak Kamtibmas. Nggih, siap nanti sama Mbak Niken nggih. Tadi Mbak Niken sudah bilang engko ben karo aku Mas, siap. Harap tunggu nggih Pak Kapolsek nggih. Siap. Mumpung petung nggih Pak nggih. Nanggap ya Swira. Ayo. Bu, Pak, biar semangat minta siapa? Aduh, hei, masa bes sare bes merem Pak Bu, hei, sumber petung. Oke, biar jenengan semangat heboh minta siapa? Minta siapa? Minta Niken, tapi janji goyang lo ya, joget lo ya. Yuk kita panggilkan yang jenengan minta. Yuk ada Putri Lope-Lope. Yo. Selamat malam Putri. Selamat malam. Semangat. Semangat. Aku ngeprank wong-wong. Ngeprank ya? Iya. Yo. Selamat malam semuanya. Marang sliramu wong bagus kaya rucit-rucit jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon nopo saiki aku iki katon opo sliramu nate prasetyo ku susah dilak
sapi diange kakean iki. Kebakaran Mas. Kebakaran piye kaya Apa? didiang. Oh. Oke, lagunya Megah Tresno. Megah Muga-muga Tresna. Mbak Kiki sama Mas Dandi. Ya, langgeng Lagu selalu, Mas, iki, ya. Lagu iki kanggo pengeling-eling. Heeh. Ora enek sing bisa megake kejaba mengko yen wis nyawa oncat saka ragane. Ya, maut yang memisahkan Iya. Mas Bambang ya. Muga-muga langgeng selawase Mas Dandi. Amin. Wis pokok hanya maut yang nanti akan memisahkan mereka berdua. Betul sekali. Oke. Ya, itu semuanya ada HP banyak sekali itu jual ya Mas ya. Iki jenenge Dodolan HP. pameran HP no. Oh, pameran HP. Iki kanca-kanca padha live streaming Oh, live utawa streaming. siaran langsung. Tentunya punyanya Niken Salindri Family Iya, dan juga dan teman-teman teman-teman YouTuber lainnya, Mas, ya. lainnya, Nggak matur bisa nuwun. menyebutkan satu-satu. Sampun kersa nyengkuyung Niken Salindri dan juga Mayangkara. Iya. Dan saya ucapkan selamat malam Sugeng Dalu pemirsa yang ada di rumah. Selamat menyaksikan pagelaran Mayangkara Niken Salindri di Sumber Pucung. Maksudnya aku Maksudnya iki kaya lutung lho Bud mati. Aku muni petung kok. Iki lho sing kleru asine. aku lo gak omong Mas. Sumber Petung adan-adan gurah dalemipun Bobo Supriyantono dalam Ibu Yatini. Happy wedding Mbak Kiki dan juga Mas Dandi. Sugeng mirsani matur nuwun dan mohon maaf tidak bisa menyebutkan satu persatu komennya ya Nak. Nggih, matur Nggih. nuwun. Iya. Sudah ya Mas ya. Ini gendeng. Ya sampean kan omong aku sing nggih ngono Ya, ya. wis, iya. Betul Bu Ya. gitu Mas. Ngono. Iya, iya. Oh, tak ngomong. Oh, tak kasih. Iya, kok tak ajak engko ya. Nyandi, Garuda Mengo. Wisata ya ta. wisata apa kuwi Wes Mas? menenge engko tak carono tenang ya. Tenan ya Mas, apik Yo, nggone Mas. apik. Oh ya, mon aja Wih, lali lho Mas. Ora ini Garuda Mengo. Ya. Iya, iya. Oke. Oke. Matur